Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hah. Tetap dengan channel Bocah Pak Dandun. Hah. Kali ini request meneh? Request meneh dari request meneh. Selalu request, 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 request. Nanti request kok akeh banget loh, agendanya catatan request itu banyak banget. Wis, pokoknya wes tak cateti sing kira-kira wis lagi pas ngopo ya tak cepake alate, wis syuting. Itu saja lah. Ora nggo suwen wis. Ada yang bilang bahwasanya, wah, ini anu iki mesti setting-settingan settingan. Enggak, saya on the spot semuanya. Jadi sak kecekele aku anu apa sing arep tak gawe itu sak kecekele, on the spot, on the spot. Oke, para sobat sobbreaker, terima kasih. Subscribe saya, sobbreakernya sudah mundak banyak banget. Ah, yang bener, Pak. Panjenengan ada apresiasi untuk channel saya ya, mohon doanya semoga ya tetap berkembang. Kembali lagi, hal tersebut saya buat utawa channel ini kami buat untuk tutorial tentang karawitan. Sebenarnya kalau saya itu disebut penutor tutorial ini, wah, ini rada anu ya. Aslinya lebih yang memberi judul itu kameramen saya. Senengannya soalnya memberi judul sok kebablasan, tutorial saron part 1. Wah, tutorial ini guru. Terus tutorial bonangan, wah, lebih banget iki jan kameramen nggak dibis. Jadi sebenarnya orang nutor, kita belajar bersama ya, sobat sobbreaker ya. Saya masih jauh dari baik, saya masih jauh dari tabuhan sing apik, masih banyak para empu-empuer, masih banyak empuere kuwi. Jadi di sini saya akan membuat tutorial, ah, kok tutorial wae lho, melu tutorial sengit aku. Wah, pekingan, tentang pekingan, saya bedah pekingan format ladrang atau pekingan ladrang. Jadi format itu karena jenisnya ladrang, karena ladrang kuwi ono lancaran, ono yang lain dan sebagainya, nggih. Itu sasaran saya. Kembali lagi, yang ini untuk para para pemula sing baru belajar karawitan awal-awal. Oh, nek sing ngandani kok empu-empu ki Yai Segoro namanya. Wes, aku sing njaluk warah genti sesuk. Saya minta diajari juga oleh para pengrawit-pengrawit handal. Meneh teman-teman saya dari Yogyakarta juga banyak yang baik-baik, bagus-bagus. Teman-teman saya dari Surakarta banyak para empunya juga. Nah, di sini saya akan bedah format pekingan. Pekingan ladrang iki bukannya ora perlu, karena ini buka ini miliknya bonang atau rebab atau gender. Karena iki arep bahas pekingannya ya, saya langsung nanti Manam 78 gong. Ah, ladrang apakah ini sing tak nggo contoh? Ladrang Sri Slamet. Tes judulnya nang sore ini Sri Slamet. Wah, Pak, sampean ini sak-sake banget ya nulis judul nang ngisor buka, gur dienggo gawe main ngerti iki apa wae kok ngono wae kok disalahke. Aduh, wis ana meneh sing komen apa kae. Pak Dadun anu. Wi jane tenane iki, oh, apa ora to keterangan saka sampean iki ngono kuwi ora to rumus iki, ora gawe sak-sake lho. Saya selalu menekankan rumus ini menurut saya kalau di buku berbeda ya wis monggo. Kalau di akademi berbeda ya monggo. Kulo selalu bilang aku ki SMA we lulus katrolan. Gitu loh. Jadi dilalah ijazahku ki mbuh ijazah asli mbuh ora wis ora gagas. Sing penting pokoknya kita belajar bersama, ngono wae. 6 ro jiro lu ro jiro 6 lu lu te te 6 mo lu ro mo 6 mo lu ro jiro. Oh, iki slendro ding, sorry. Aku udah muni ora pelok. Ro jiro lu ro jiro 6 ini disebut A, sedangkan secara aturan nih Sri Slamet kuwi A kuwi bisa ditabuh dua kali aturane. Kemudian mengko ono B, tapi aku harus bahas A sih. Jadi bahas A tentang pekingan. Peking gaya Yogyakarta dan gaya Surakarta itu berbeda. Itu dia yang bikin gua bingung. Ini saya ditemani seorang juga yang belajar karawitan bersama saya. Ini namanya Bu Jeki. Halo. Jadi bukan kok anu ya. Ini bukan murid saya, tapi belajar bersama saya bareng-bareng. Saya bukan guru. Terus tadi hampir baik kok hampir bar latihan, barusan saja kami latihan. Terus, "Bu, ayo gawe anu sisan." Nah, bersama-sama saya. Oke, ya, beliaunya setuju. Terus kita latihan buat ini. Kemudian pekingan ini, jadi sing tak nggo praktek ya bukan piyayi sing wis mahir tentang gamelan, mboten. Nek kleru ya mohon dipersori, dimaaf. Ampura, ampura, ampura selalu ya ta. Jadi sak kecekele wae kok. Oh, kleru baleni ngono wae. Rasah dipedhot-pedhot, rasah diedit, dilangi, wis kleru ya wis ben. Nggih. Langsung masuk kepada materinya. Ro ji ro lu ro ji ro nem lu lu te te nem lu ro. Ah. Pekingan kuwi intine ditabuh double. Double dua kali. Artinya nek demunge ro ji, ngono berarti pekinge ro ro ji ji, ya gitu. Style peking gaya Yogyakarta dan Surakarta bedane mung nek YK, YK Yogyakarta gitu ya, bukan arti yang lain. Kemudian Yogyakarta kuwi prinsipe DCE. Ah, DCE, DCE iki basa Jawa, nek basa Indonesiane aku iki selalu nek basa Indonesia malah lali, mumet aku. Sing ngapal ini basa Inggris apa basa Spanyol sisan, ini malah rada paham. Oh my God! Wow! Bahasa Inggrisnya di sini adalah mendahului. Ya tetap bahasa Indonesia ya. Mendahului. Artinya dia nduduhke, mendahului. Nah, gitu. Pola pekingan Yogyakarta mendahului. Lah, saiki swalike SKA kuwi Surakarta itu pola pekingannya adalah ngeri. Ngeri. Ngeri is mean membuntuti. Wah, ora ya. Oh, membuntuti ini apa? Ngeri ki apa ya bahasa Indonesianya apa? Apa, Bu Ceki? Apa? Membelakangi. Membelakang ya ora. Membelakangi. Dia ada di belakang itu tuan, ning ora membelakangi wis. Pokoknya ngeri lah. Di belakangnya. Mburi neng mburi dia. Belakangnya. Nek iki neng arep ngene, maksudnya ngene, segini. Pamane iki ro ji ro lu, nek kekingan gaya Yogyakarta kuwi begini. Ro ro. Ya, angka yang belakang ini bareng dengan yang ini. Dengan balungannya ini. Ning nek si Surakarta gong ro ro. Nah, gini. Jadi rone sing iki, waduh, penghapus penghapus saya tadi mana? Oh ya. Jadi rone sing ini ada di tengah-tengah ini. Nah, ada di tengah-tengah ini. Rone sing ngarep dhek bareng karo ketukan iki tadi. Nek Yojo ro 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 ya loro, ning nek Solo ro ro cici ro ro lulu gitu. Nah, saya akan praktekkan dulu pola yang Yogyakarta. Yogyakarta artinya DCI. Jadi nek DCI langsung manam tujuh delapan ro ro cici ro ro lulu, ah gitu. Ning nek Surakarta 5 6 7 8 ro ro cici ro ro lulu, ah gitu. Jadi ada perbedaan sedikit sekali. Mung neng ngarep karo neng buri. Barengi karo as. Pokoknya mundur sak setengah tutukan. Gitu perbedaannya Yogyo dan Solo, oke. Kemudian peking itu punya rumus, nek ono angka double ora entuk ditutuk double. Lu lu t t apa meneh titik, harus diisi angka. Peking ora mandek kaya nek demung, demung rak lu lu t t nem loro. Ini nanti akan saya iramakan satu ya. Polanya bukan irama dua, tapi irama satu. Tinggal contoh ini saja. Sing wis do paham dan lazim. Jadi lu lu t t nem loro wi engko bakale lu sing ngarep, lu sing ngarep. Harus dirubah kakangne apa adine. Wis piye kuwi? Kakangne angka 3 di dalam format konteksnya slendro ora nganggo 4, berarti kakangne 3 kuwi 5. Adine 3 2. Gitu. Jadi iki kudu dirubah menjadi berapa, Bu? 5. 5 boleh. Nek kene iki dilalah 5, aja dikeki 5. Dumbyok namanya. Oh, dumbyok ya apa? Berbenturan. Seumpama begini, iki ro ji ro 6, iki dadi ro ji ro mo, umpamane gitu. Iki aja diganti 5. Karena anu double, dumbyok jenenge, dumbyok, dumbyok, dumbyok. Wah, arep muni dumbyok ya alut. Dumbyok iki barengi. Lah, iki kudu diganti adine, ganti 2. Lah nek saiki diwalik, kene iki ro ji lu ro umpamane ngono. Kene iki berarti terakhir 2. Kene aja dikai adine, dumbyok, diganti kakangne. Begitu. Ning nek ora dumbyok, lah entuk dikai adine, entuk dikai kakangne. Pokoknya geleman pokoknya iki. Adine gelem, Mbak Yune gelem. Jan, ngono kuwi. Gini, gini, lu, lu. Ini tadi adalah ro ji ro lu ro ji ro 6 gitu nggih. Nah, ini harus dirubah menjadi 5. Oke, 5 atau garis miring 2. Kakangnya apa adine? Sing iki tetap. Iki tetep. Lah njur titik kuwi padha karo iki. Padha karo angkane iki mau. Nek mau molu ya kene digawe rolu ya entuk, apa molu-molu ya entuk. Kayak gitu rumusnya. Pekingan ladrang. Oke, kita akan coba dengan gaya Yogyakarta 678 pekingannya langsung. Kita coba, saya akan demungi supaya patokane apa namanya? Patokane pekinge mengke ora bingung ya. Coba nggih. 678. Loh, sebentar, sebentar. Iya, baleni. Salah toh, pisanan we. Mergane apa? Wah, kalau saya di syuting deg-degan katanya. Nah, ini jadi deg-degan di jadi ini. Jadi 6 roro langsung, 6-nya hanya dipukul sekali, bukan double. Gong ini hanya dipukul pisan, kemudian masuk ke roro jiji itu. Ya. Sing wis double wis sing ngongkon mlaku, coba nggih. 5 6 7 8. Bener? Ya. Stop. Ya, gitu. Gampang kan? Pekingan mudah banget dong, pekingan oh, saking gampang kok. Iya 4 1. Enggak, ora meden-medeni. Part selanjutnya ya gampang. Jadi begini. Setelah seperti ini, bareng wis gong kita coba genti bedane nek dipekingi gaya Surakarta. Oke, 678 langsung dipekingi gaya Surakarta. Tadi kan berarti 676 roro. Ini gaya Yogyakarta. 6 roro. Nah, tadi roro sing mburi bareng karo tutukane demung. Lah nek gaya Surakarta gong roro cici. Nah, gitu. Kita akan mencoba gaya Surakarta, nggih. Kita praktekkan. 5 6 7 8. Kalau dia wis mandek ora dobel nek Surakarta, karena kan dadi turah buntut mengko. Jadi mboten, jadi begini. Iki kan ning burine ketukan nek wis gong ngene iki ya Ro, nek mandek lho, 2, 1, 2, 6, sudah. Ora 2, 1, 2, 6 6. Ah, ini jenenge punjul emang ya. Kalau berhenti ini, nek mboten berhenti tetap double karena terusnya candake. Oke. Terus permasalahan selanjutnya ini tak busak nggih. Oke, permasalahan selanjutnya adalah di B-nya. Nanti kita prakteknya etok-etok ini dua kali, tapi tidak saya buat dua kali, tapi sekali saja. Ayo tuh yo pindo yo ora apa-apa ding. Pindo ora apa-apa. Terus, ha, kita akan format Yogyakarta. Sing B adalah judulnya ngelik. Ha, wingi ana sing takon, "Ngelik apa sih, Mas?" Ngelik. Ngelik itu artinya garape cilik. Nadanya tinggi semua, mayoritas mayoritas yang digarap itu tinggi semua, tapi itu belum tentu juga ngelik. Pokoknya ada aturan tertentu. Nah, diterangke ah, sabu aturannya. Oke. Gong te te nem te cima cinem gitu. Lima nem cinem maluro nem nem te te cima cinem cici luro lu ciro nem. Nah, gitu. Kita coba dibedah. Ini jadi berapa, Bu? 6, adiknya 5. Kok iso tekan adine barang iki lho? Lah, titik-titiknya bisa nih adiknya enggak? Mboten, lek ngiseni adine utawa Mbak Yune iku nek selo wae. Ini titik dua, dua titik ini iki tak tegese ra dasar, dia mengikuti angka ini, berarti isine kene iki J6, isine J6. Iki 6, iki ibaratnya dadi 66, berarti iki kudu dirubah. Nek peking iki jadi berapa? 5. 5 boleh, 6 siji ya ento, atau 5 kakangne iki siji cilik, adine 5. Cima ci 6, pekingannya jadi gitu. Cima ci 6 lima 6 ci, ini biasa maluro. Ah, iki jadi berapa? Cimo cinem. Kok cima ci 6 nah 5 jadi berapa? Mau rumuse nek angka kembar bareng ngene iki, sing ngarep dirubah kakangne apa adine? Berarti niki dadi pinten? Mo. 5 boleh, mergo ora dumyuk karo iki. Kakangne siji ya entuk atau 5 ya entuk. Sing niki titik 2 ini. Padha oleh mboten? Ya boleh, artinya kan iki nek titike loro neng burine angka kembar iki, dia padha persis kaya iki entuk. Oh, nggih. Jadi iki J6 ya entuk, Mo6 juga boleh. Terus Cimo Cinem Cici ya pinten? 6. 6. Mergo menapa? Kakange. Kak adine. Adine. Lah, mongko dumbyuk karo iki. Cimo Cinem nggih ta? Nggih. Dumbyuk ta? Nggih. Terus nek dumbyuk 2 1 6 6 1 gitu. Niki digawe loro. Karena dumbyuk karo iki. Tapi sebenarnya nek ngene iki nanti ana rumus ini part selanjutnya ya. Iki jane ya entuk diganti 6 nek niki niki. Ning lek nerangke ono gedawan nek nang kene. Dadi ya iki 6 G niki digawe mawon 6 G ya ten mawon. 6 G entuk ro G entuk ro G cilik nggih. Ro ro G G lulu ro ro gitu. Kemudian lu jiro 6 gitu nggih. Akan kami praktekkan, kami kati opo kati opo. Kami praktekkan A dan B. A dua kali masuk B sekali saja suwuk, kemudian dengan style gaya Yogyakarta. Oke ya, kita coba. Oke. Sudah? 5 6 7 8 langsung nuthuk 6. 5 6 7 8. Salah. Harataya, harataya ya. Ya toh? Sing siji bingung kan. Dadi sing niki ora jimo jinem, entuk 5 entuk 1, tegese momo 6 6 1 6 6 entuk 1 6 6 1 6 6 entuk. Oh, iya. Kok dadi jimo jinem iki piye? Oh, iya. Kene iki salahe ora entuk berubah, angka kedua ndak boleh berubah. Oke. Iki ya dadi 6 J entuk. Oke. Coba diulangi B-nya saja. Oke. Ma 678 terus langsung masuk B. Ma 678. Nah. Oh. 66 cici jine rak ya cilik, ana cicapinge, ana titike dhuwur lho. Nggih, aduh. Ulangi sekali lagi B, iki 6 J loro, ngoten nggih. Nggih. Ma 67 ke B. Ya, begitu. Sobat Breaker, maaf ya, Pujeki tadi rada grogi ya toh. Grogi. Tapi ya tidak apa-apa. Grogi. Oke, begitu dulu konten saya kali ini tentang fucking, fucking, fucking. Nanti tak lanjut part selanjutnya untuk pekingan yang part 2. Jadi saron sing cacahan, sing cecekan part 2 nih tunggu terus ya, tetepan nanti tak gawe lagi. Jadi ben roto sik. Akhirul kalam, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam budaya. Salam budaya.